Halo sugeng dalu pinanggih malih kalian kula. Oke. Wonten ing adicara wayang wong Sriwedari. Sedulur urip bonus channel dimanapun Anda berada yang saya cintai. Pada hari ini Minggu malam 22 Juni 2025. Seperti biasanya, semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan barokah dan hidayahnya kepada kita semua berupa kesehatan, kesejahteraan, dan kebahagiaan untuk kita semua. Amin. Dan jangan lupa tetap Ngetabrus. Ngetabrus bersama Urip Bonus Channel. Sedulur, garam sehat 3G bermanfaat bagi masyarakat, ibu-ibu rumah tangga, dan semuanya. Indonesia memiliki garam 3G. Yes! Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai, pada malam hari ini spesial bagi Anda penggemar wayang orang Sriwedari. Malam ini kita akan menikmati pertunjukan wayang orang Sriwedari dengan lakon Gatotkaca Nagih Janji part pertama. Nah, kali ini kita bagi nanti menjadi 3 part 1, part 2, part 3. Malam ini sengaja saya pilihkan lakon yang menarik sekali, yaitu Gatotkaca Nagih Janji. Di sini ada adegan-adegan yang menarik sekali, tarian-tarian yang berkualitas dengan kostum dan busana wayang orang yang luar biasa, dengan lighting yang bagus, dengan iringan yang bagus, semuanya serba bagus. Nah, inilah kados pundi regeng lan gayengipun wayang orang Sriwedari kanthi lakon Gatotkaca Nagih Janji. Sumangga sareng-sareng kita amirsani ing adicara menika. Matur suwun, monggo.
Pramasiddham Sekaring Bawana kakang Kaneka putra. Non wonten dawuh Adi Guru. Tetela titah paduka pun tetupa. Anggenipun angadhep mengsah Suralaya. Datan Windu Kardi ing rikalenggan samangke sampun saged bingkas brangkaraning jagat ingkang sinandhangan dening Pala Pracona Kakang Narada. Prayata pancen kasiatanipun kados mekaten Adi Guru. Pak, bocah menika ing mangkenipun mesti dados satriya ingkang utama. Satriya ingkang utama ingkang tansah damel tentreming negari Hanjayeng Bawana mekaten Adi Guru. Mugi nggih kados mekaten ingkang badhe kalampahan Kakang Narada. Punapi jenengan dika badhe ndangu sartawis dumateng laripun tuka menika Kakang. Nggih. Areng kula badhe kanya kalian tuka menika Adi Guru. Inggih kasumanggaaken. Tuka wonten apa? kowe wis iso ngalahke Prabu Kala Percana. Usik, Mbak. Nggih. Aku mau takon. Takono. Jenengmu kuwi sapa? Jenengku Pukulun Yuang Naruto. Klentu Adi Guru, klentu. Narada. Aku Narada. Yo. Iki rajaning dewa. Rajane dewa. Wah, Jenenge sapa? lu takon dhewe. Mbak, naminipun sinten? Yo ulun rajaning Jawata kang sinebut Bathara Guru. Yo Hyang Pramesti. Guru napa? Aja sembrono kowe ning ngarepe rajaning dewa kok. Jeneng iki pancen Bathara Guru utawa Hyang Pramesti. Lho. Tamen kok ngeten Adimu. Sarene tetuka menika lak asmanipun, jenengipun menika lak Gawan Bayi. Lah menika dereng wonten pusaka nama ingkang trep menapa kepareng kula badhe paring pusaka nama dumateng lare menika Adi Guru. Inggih kasumanggaaken Kakang Kaneka putra. Tetuka saiki kowe wimbuh jeneng tak jenengi Gatotkaca. Gatotkaca kowe duwe parapan. Parapan apa? Gatotkaca alias Jolodot. Betul. Adi Guru nyumanggaken kanugrahan menapa ingkang badhe paduka sampiraken dhateng putra paduka pun Gatotkaca. Kakang Narada inggih mugi kasineksenan Kakang Narada. Nggih. Kaki Gatotkaca Wonten dawuh awit saka lelabuhanira tumrap Jawata lan Kadwangan Suralaya. Mula jeneng ulun paringi kanugrahan ing tembe jeneng kita ulun keparengake jumeneng Nalendra anglungguhi Gampar Kencana.
Der kaki katu kocok. Wonten kalau bisa. Anggonmu bakal nunggui gampar kencana. Mula bakal angenteni marang sabda ulun ing tembene. Samengko jeneng kita ulun keparengake tumurun ing madya pada kaki. Resto akan dawuh. Sungguh kakang Kanika putra wangsul mateng Suralaya. Iya, resto akan dawuh. Jangan hati.
Wonten timbalan ingkang ngadhawu sinuwun. Anane paman atuh dak caketak. Awit paswakaning kalungguhan iki. Aku pengin mangerteni kapiparan paman kayuwananing Raja Ngastina. Nuningge sinuwun pikantuk berkah saha pangestu paduka. Kayuwananipun wonten negari paduka tansah ayem tentrem boten wonten para kawula ingkang alok pikirangan boga Mas sastra malaka para sumuyut wonten ngersa paduka kawula nok-nok ngoten sinuwun. Nggih. Hamel bombong sirawa malah atus ulu. Pakarian kemutam ulesaraken
Sendika mangestraken dawuh boten katalumban pun tamah ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk sandhap pepodo paduka. Di Kambel Bagyo Mulya raos manah kula Paman. Sekikak nolonggah paduka Paman. Ngestaken dawuh neninggi. Nun mangke kakang Narpati Anggo. Wonten timbalan kakang dawuh Kyai Prabu. Srawuh ngandika kakang. Kula aturaken pambagi ponogrami. Kasugengan rawuh ngandika kakang. Nggih. Sakalingga moto sepa bagi Prabu ingkang tumanduk rakanta kawangga sampun kula tampian. Namun tak menika mugi kunjuk wonten ngreksa paduka Yai. Mugia nyembuh dhateng kuncaraning Praja Ngastina kakang. Nggih. Yai Dursasana Yai. Wonten timbalan kawuh Prabu. Jeneng sira kang gak sampiri jejiban. Dadi tetingging wadya bala sanegara. Kepiye yaing para prajurit kalungguhan dina samengke Dursasana. Parawatur wonten ing Paduka Prabu. Bilih dasar menika para prajurit ing negari Ngastina, Prabu. Nembe geglathek. Anggenipun geglathek niku cukat blas tampil wonten prajurit ingkang ujiwani. Panjenengan Paduka bagian gelar cacar cekap para prajurit Ngastina, Prabu ingkang badhe tandhi pengsak ing samangkenipun. Agus yen kaya mangkono. Pakaryan kanthi komo lestarekna Dursasana. Lho nggih saking dawuh Paduka Prabu. Karto marmolan jeneng Sinasadayu. Timbalan dawuh Paduka Prabu. Awit ana bab kang bakal sun wedharing pasewakan iki. Mula sapenakna satata lungguhmu. Namung sendika mangesna dawuh Prabu. Wangsul ngandika Paman Haryo. Kula wonten dawuh sinuwun. Kula menika lamat kepireng mujare mbok bakul sinambi wara. Lamun to wonten ing papan sajlaing Praja Ngastina menika sampun dipun damel papan pamondokan dening para putra-putra Pandhawa. Menapa pawarta ingkang kula tampi menika leres Paman? Menika ingkang dados kodheng manah kula sinuwun. Liripun kados pundi Paman? Sedaya pawarta menika leres. Sedaya menika leres. Bilih sak menika para putra-putra Pandhawa, anak Pandhawa mapan wonten Arga Kelasa. Nggih. Menawi boten kalentu Duk rumuhun nika tapak tilasipun kagem tapa Bima Suci. Bapake Gatotkaca. Paman. Menawi pamanggih kula menika Arga Kelasa menika tasih wewengkon Ngastina lho. Nah, nika leres paduka ingkang dados kodheng manah kula waswatos ati kula menika setunggal pun. Menapa ingkang dados wasmaling penggalih paduka? Anak-anak Pandhawa wonten Gatotkaca lan sapanunggalanipun sak kadang-kadangipun mapan wonten Arga Kelasa menika boten namung gegladen nanging nyimpun kekiyatan mbok menawi benjangipun badhe ngucik kawibawang paduka menika ingkang dados watir kula menika wonten Leres
ingkang paduka gaito kaliyan napa ingkang dados raos sing manah menika jumbuk yen to ngantos anak-anak Pandhawa menika ngimpun kegiatan wonten ing arga Kilasa mongko kapan menika mboten tebih kalian Dicaraja. Nggih, leres. Lajeng paman yen to sampun wonten kedadian ingkang kados mekaten miturut pramrayogi paduka kados pundi paman? Nah, menawi paduka tanglet kula timbang-timbang. Nggih. Sekecanipun dipun kapure lunga saking papan menika. Nika dalan ingkang sae lho. Menika menawi pamanggih kula timimbangane mangke keblasa-keblasa kedalarung-dalarung malah sampun damel kegiatan sing rugi sing cilaka sinten lak paduka ta? Nggih. Lo tampi atur jandika paman. Kakang Narpati. Kula wonten timbalane Kakang Kyai Prabu. Mbok menawi jandika kakang sampun mireng menapa ingkang dados hatur kula kalian paman Harya Sengkuni. Inggih. Menawi to kalenggan menika bab perkawis anggenipun anak-anak Pandhawa dadi mbok ana ing arga Kilasa kula pasaken ngersa paduka kados pundi kakang. Kyai Prabu, Kula wonten kawuh. kula menika rumaos. Dening pangkat derajat paduka saken dhateng kula pramila. Ing sekawit kula menika sampun prasobo saged dados cagak tetua wis jejeking Praja Ngastina. Napa ingkang dados sabda pangandika paduka tamtu. Kula ngestaken namung Kula kakang Narpati. panoko matur wonten ngersa paduka. Rekasunatanipun paduka mung mireng putra-putra Pandhawa menika sami jedheka napa malih. Para putra Pandhawa menika gentur tapanipun minangka satriya pilih tandhing. Paduka mireng kemawon sampun ampun gigrik raos paduka menika. Entenipun antawis anak Pandhawa kaliyan kadang-kadang paduka. Ing sekawit paduka mireng dipaji. Menawi dosa sawa menika matur ingkang kedaden menika namung para prajurit. Nanging kadang-kadang paduka menika sami sila tumpang. Lan kasunyatan mireng para putra Pandhawa menika sami gladhen gentur tapanipun digrik raos malaika. Nanging sampun waspatos. Menalika Basukarna menika tasih ngadeg jejeg Purbawasesa Praswenya. Kula aturaken agunging panuwun dhateng Setya Paduka tumrap Praja Ngastina menika kakang. Lajeng benjang menapa Sukarna kedah bicara. Mbok menawi kalenggan samenika ugi keparenga paduka nganti para kadang Kurawa paduka nduraken saking putra Pandhawa saking Praja Ngastina kakang. Menawi mekaten kula nyuwun pamit Yai. Nuwun inggih Paman Harya. Kula wonten dawuh. Kula aturi paduka ngawi mbok Wadyabala samidharaken para kadang Kurawa nderekaken jengkaripun Kakang Narpati Dika wangesaken dawuh Durna.
Wis kakek dawuh. Nggih, Nyambut gawe. nyuwun. Ayo kene lanjut. Udah. Yuk sasana. Batu kerugian toh. Aku ngawe para turangga. Kok dalan Ayo langsung lurus sih.
Sedulur urip bonus channel dimanapun Anda berada yang saya cintai. Demikian tadi Gatotkaca nagih janji part pertama. Nah, banyak kita temui bahwa tarian-tarian dalam pementasan wayang orang tersebut luar biasa sekali. Ini adalah salah satu kasanah budaya negeri kita yang patut kita uri-uri, yang patut kita lestarikan, kita kembangkan supaya tidak punah. Nah, bagi Anda yang pecinta seni dan budaya, ikuti terus part 2 dan seterusnya wayang orang Seribu dari Gatotkaca naik janji. Terima kasih dan merdeka! UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gedabus bersama UB Channel.